warahmatullahi wabarakatuh. La hadratina bil Mustafa Sayyidina wa Habibina wa Syafiina wa Qurrati Ayunina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi ajmain. Summa rahi abai wa ikhwani innal anbiya'i wal mursalin wa rahi wa ila rahi a'immatina dzawil qadri wal fakri wa ila a'immatina dzawil qadri ali wal bakhri jali Abi Bakrin wa Umar wa Utsman ali rahabaki atas sahabati wal qarabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum saimin sumaimatin dzawil qadri Umar wa Utsman a'immatil mujtahidin wa muqallidin fitin wal ulama'i rasyidin wal qur'an makhlasin wa a'immatil hadis mufassirin wa sa'iri sadatin sufiyatil muhaqqiqin wa kulli waliyin wa waliyatin Bismillah ar-Rahim Masyaallah Qadri wa Nasamiyah Zun Sultanil Awliya Syekh bin Jilani Sayyidi Sari Sakati wa Sarahmal Ukarhai wa Sayyidi Sahabi bil Ajami wa Sayyidi Hasan wa Sri wa Sayyidi Abi Yasin wa Sayyidi Muhammad Syekh wa ila hadrati Syekh Muhammad Utsman Saki Sajadi wa ila sahabi Sri wa hadrat Syekh Ahmad Asrari bin Muhammad Utsman Saki wa ila hadrati Bahimaki wa hadrat Syekh Muhammad Jazza Isman wa Ibrahim Abina Ismail wa Sayyidi Muhammad Talha wa Sayyidi Abdullah wa Sayyidi Abdul Rahman wa Sayyidi Abdul Majid wa Sayyidi Qurhan wa Sayyidi Muassis fi wilayah Terengganu Aceh Jalung Korah Aceh Menasofal Saya Kanjeng Jemaat Husain Al-Jalib Mubal Ausri Rahim Muassis fi Adal Ma'ad Bah Batawi Bah Munin Bah Ya Mubin wa Ausri Rahim Al-Khalid Jami'a baina Madinah wa likabatil muslim muslimat wal mu'minah hayya wal mujahiduna fi hadzal ma'had bi istaidasa syaulillahi lana wa lahumul fatiha. Samaila jamil mustaqbal samaila rahi jamil mustaqbal sun mu'allif hadzal kitab wahyi abba Syekh Umar Al-Jawi an Syekh Nawawi Al-Bandani Usai Furihim Syauli Lailana Walamul Fatiha. Ar-Rahiyya Baina Sumaila Rahiyya Zadi Jami'i Talamidah khususan Atalam Biadal Mahat khusus Atalam Zikot Talam Bila Kitab Syauli Lailana Walamul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Maqala niku sapa aliyun ali karamallahu wajah. Taqaltu mancing sapa ingsun ala nabi ngatasi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana tegese ingsun wa Fatimatu lan Fatimah. Wa wajadahu moko nemu sapa ingsun ing kanjeng Nabi yabki kalih nangis sapa kanjeng Nabi bukaan kelawan nangis sadidan kang banget. Fakultu moko matur sapa ingsun lahu marang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadaki Fidaka ya Fidaka utai tebusan tuan iku abi bapak ingsun wa umilan ibu ingsun ya Rasulullah fa fidaka mongko lafat fidaka iku mutadaan mutada wa mau ta lafat badahu sause fidaka iku baru mutada ai ana tegese utai ingsun iku abdi nebus sapa ingsun laka dumateng panjenengan min hasanika saking susah tuan wa bukaika lan nangis tuan bi abdi kelan bapak ingsun wa umi lan ibu ingsun lisidati mahabbati krana bangete demen ingsun iyaka ing sira iyaka ing tuan ma utai apa iku allati perkara abkaki kang nangisake apa lati ing sira ya. Kala jawab sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma utai apa iku lati ko abkaki abkakal ya. Ma utai apa iku lati perkara abkaka kang nangisake apa lati ing panjenengan maksud kanjeng Nabi ya. Kala jawab sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya aliyu he ali lailata usriya ing dalam bengi den lakokake bengi sapa bi ingsun ila samai maring langit Ra'aitu ningali sapa ingsun isaan ing pira-pira wadon min ummati saking umat ingsun yu'adzabna
Enek sing maca yu'dzabna ya, yu'dzabna den siksa atau yu'adzabna den siksa. Den siksa sapa nisa pinari ing dalem neraka ai jahannama tegese neraka jahanam bi anwa'il azabi kelan wernane pira-pira wernane siksa. Bapa kaitu moko nangis sapa ingsun lima krono barang raaitu ningali sapa ingsun min syiddati azabina nyatane saking bangete siksane nisa. Summa fasola moko nuli merinci sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hadal ismala ing iki gemblengan hadal ismala ing iki gemblengan bikoli dawuh kanjeng Nabi raaitu imro'atan nyatane dawuh raaitu imro'atan raaitu ningali sapa ingsun imro'atan ing wong wadon mu'allaqatan kanten gandolake bisyariha kelan rambute imro'ah yakli kalih umuk bikasril lami kelan den pasah kasrul lami apa dimaguga uteke imro'ah wasaniana ing dalem napa ing pidune raaitu ningali sapa ingsun imro'atan ing wadon mu'allaqatan kang den gandolake bilisania kelawan lisane imro'ah wal hamimu halutai banyu panas ailma utekse banyu alharu kang panas iku yusabu den soake apa alhamim fi khalaqiha ing dalam qur'ane nisa wasalisan ing dalam kaping 3 raaitu ningali sapa ingsun imro'atan ing wong wadon kot sudah kang teman-teman den taleni apa rijlah sikil lorone imro'ah ila sat yaiha ila sat ya maring susu lorone imro'ah wasudalan den taleni ten kalimale apa yada tangan lorone imro'ah ila nasiatia maring bun-bunane imro'ah waqad salatalan teman-teman nguasaake sapa Gusti Allah alaiha ing atase imro'ah al hayati ing pro-pro ula wal aqribalan pro-pro kala jengking warabi alan dalan kampapate raaitu ningali sapa ingsun imro'atan ing wadon mu'allaqatan kang den gandongake bisat yaiha kelawan susu lorone imro'ah wa qamisanan ing dalam kaping 5 raaitu ningali sapa ingsun imro'atan ing wadon roksuha kang utawi sirai imro'ah iku roksukin sirin sirai celeng wabatan wa utai batan imrah iku batan ukimarin batane khimar wa alaiha lan iku ing atase imro'ah alfu alfin utawi 1 juta ya 1000 itu iku wa alaiha lan iku ing atase imro'ah alfu alfin. Ini adang di istilahnya dengan kalau bahasa modernnya kan wahid million ya. Minal adab bisa ing siksa wasatan dalam kepeng nomor 6 raaitu ningali sapa ingsun imro'atan ing wadon ala suratil qalbi ngatasi rupa asu wa naru utai geni kutat kulu mancing apa nar min fiha saking cangkeme mar'ah wa takhruju lan metu apa nar min tuburiha saking tubure mar'ah wal malaikatu utai para malaikat iku yatribuna mukuli sapa malaikat roksaha ing sirahe imro'ah di makomi'a kelan boro-boro godo ya kelan boro-boro ganden apa ya bima komi'a kelan boro-boro godo atau ganden minarin saking geni fakomat moko ngadeg fakomat moko jumeneng sapa Fatimah tu Fatimah az-zahra'u kang putih tur mencorong ya. Ini apa sebutan daripada Fatimah ya, disebut dengan Fatimahuz Zahra. Ini artinya al-baitau kang putih musyrikatul wajhi tur kang mencorong wajahe radiyam kong ridani sapa Allah anna saking Fatimah waqalat lan matur sapa Fatimah ya habibi duh pangeran ingsun ya habibi duh kekasih ingsun wa qurrata aini ini atap ke ya habibi ya nida makanya dibaca nasab wa qurrata aini do bebungah hati ingsun ai surura aini tegese bebungahe ati ingsun wa bardahalan ademe aini mau ta apa iku kana tinemu apa amaluha ulai amali pira-pira amale mungkono al-madhkurat ya al-madhkurat ail madhkurati sikan disebut beberapa wanita tadi
hatta waqa'a sehingga tumipo alaihin ing atas jenisa apa hadal adabu iki siksa al-madkuru kan disebut faqala mongko dikesopai Nabi sallallahu alaihi wasallam ya bunayyatu anak wadon cilik ingsun. Ini dibaca tasghir ya bunayyatu anak wadon cilik ingsun amal mu'alaqatu ana puntai wadon kang den gandung lagi bisyariha kelawan rabute al mu'alaqah iku fa inna mongko sene al mu'alaqah iku kanat ana sapa al mu'alaqah iku la tugati ora nutupi sapa al mu'alaqah sya'roha ing rambute al mu'alaqah minari jali saking boro-boro wong lanang ail ajanibi tegese boro-boro wong liya amal mu'alaqatu antam lewatun kang den gandholake milisaniya saking lisane al mu'alaqah iku fa inna mongko sene al mu'alaqah iku kanat ana sapa al mu'alaqah iku tudhi nglarakake sapa al mu'alaqah zaujaha ing bojo lanange al mu'alaqah ai bilisaniya kelan lisane al mu'alaqah fa inal jazaa mongko sane piwales iku min jisil amali saking jenise amal mu'alaqatu antama watun kang den gandholake bisat ya kelawan susu lorone mar'ah iku kanat ana sapa imro'ah iku tuti ngidakake sapa imro'ah pira sazaujia ing lamae bojo lanang imro'ah wa amalati antai wadon sudah kang den taleni apa rijlah sikil lorone imro'ah ila satyaiha maring susu lorone imro'ah wa yadaha lantang lorone imro'ah ila nasihatiha maring budbuna imro'ah waqad salatan panguwasaake sapa Allah Gusti Allah alaiha ing atase alati alhayati ing pira-pira ula wal aqribalan pira-pira kala jengking iku fa ina masa alati ku kanat ana sapa alati kula tagdasilu ora adus sapa alati minal jinabati saking janabat wal haitilan haid wa tastazi'u lan gegampang sapa alati bisolati kalan salat wa amalati yantai wadon roksuwa kang utai sirai alati ku roksu khinsirin sirai khinsir wabanwa sirai celeng wabadanwa utai badane alati ku badanu khimarin badane khimar iku fa'inah mengusai alati ku kanat ana sapa alati iku nama matan tukang adu-adu kadzabatan tukang akeh gorohe wa amalatian tawatun ala suratil kalbi ngatasi suruso rupa asuwan naru tai geni iku tatkulu mancing opo nar min fiha saking cangkeme alati watak rujulan metu opo watak rujulan lan metu opo nar min dubriya saking dubri alati iku fa innaha mongko alati iku kanat ana sapa alati iku mananatan tukang ngundat-ngundat kasadatan tukang drengki wa ya bunayyatu wahai anak cilik wadon ingsun alwailu utai kerusakan ai halaku tegese kerusakan iku li imra'atin kudu wong wadon taksi kang maksiat sapa imra'ah saujaha ing bojo lanange imra'ah wal hasilu utai kang den kasilaki ail mukhassalu tegese kan disalaki minal kalami saking guneman saking pembicaraan minal kalami saking pembicaraan di atas iku anna zauja satane bojo lanang li zaujati kedue bojo wadon iku kal walidi kaya dene wong tuwa lil waladi kedue anak li anna ta'atal waladi krasa sapane taate anak li walidihi kedue wong tuane walad wa talaba ridahu lan golek ridane wa talaba ridahu lan golek ridane walid lan golek ridane walid iku wajibun wajib wala yajibulan ora wajib apa zalika mungkon taat ala zauji ngatasé bojo lanang faidatun utai kiki faidah membuang mubtada ai hadi faidatun jalilatun kang agung ruya dan riwayatake an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu apa ana usane Abu Hurairah iku kolang nika sapa Abu Hurairah takola manjing sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam data yaumin ing dalem siji dina ala ibnatihi ing atase putri wadone Kanjeng Nabi
Fatimah nyatane Fatimah Az-Zahra ya, Az-Zahra'i ini isim ghair musharif ya. Fatimah itu isim ghair musharif, maka Az-Zahra'i naat ini dibaca kasrah. Az-Zahra'i kang mencorong wajahi radhiya muga-muga ridani sapa Allah Gusti Allah taala kalimur sapa anda saking Fatimah bahwa jadaha muga nemu sapa kanjeng Nabi ing Fatimah tathanu kalih nutu sapa Fatimah syairon ing gandum. Yaitu kalau dulu itu kan belum ada selip ya, belum ada selip. Ini ya kamu paham oh ndak nutu itu. Jadi jagung ini ya. Jagung itu ditutuki supaya pecah. Ala roha ing atase gilingan wa ya hale utawi Fatimah iku tabki nangis sapa Fatimah. Faqala moko ngendika lah Fatimah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa mau ta apa suci-wici ku yub kiki ya, karena Fatimah perempuan nangisake apa mak ing sira ya Fatimah tuhi Fatimah la abkamu kemukura nangisake sapa Allah setelah lagi kudu sira ainan ing mripat. Faqalat moko matur sapa Fatimah ya abati do bapak ingsun abkani nangisake ingsun apa hajarur roha watune gilingan wasyulul baiti lan kesibakane omah. Pajalasa moko pinarak sapa kanjeng Nabi sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam indaha ana sandinge Fatimah. Faqalat moko matur sapa Fatimah ya abati duh bapak ingsun min fadlika saking kamulyan panjenengan tasalu mugi-mugi nyuwun panjenengan alian ing ali ayastaria yen to tuku sapa ali li krana ingsun jariatan ing wadon amat dituinani supaya nulungi sapa jare ing ingsun ala tohini ing atase nutu atau nglepung wa ala syuklil baiti lan ing atase kesibukane omah. Falamma sami'a moko nalikane midhanget sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kalama ing mature Fatimah koma moko jumeneng sapa kanjeng Nabi wa ja'alan teko sapa kanjeng Nabi ila roha maring gilingan wa akhadhalan ngalap sapa kanjeng Nabi asyaira ing gandum biyatihi kelawan astane kanjeng Nabi al mubarakati kang penuh barokah asyarifati kang mulya wa wada'ahu lan delehake sapa kanjeng Nabi ing syair biroka ing dalam gilingan wa qala nika sapa kanjeng Nabi bismillahirrahmanirrahim lafaz bismillahirrahmanirrahim padarat moko mubeng apa roha wahda kale ijane roha bismillah kelan idine Allah taala kale mulus sapa Allah pasara moko dadi sapa kanjeng Nabi ku yukitu ngadonake saka Nabi la keduwe roha asyaira ing syair biati kelan astane kanjeng Nabi al mubarakati kang penuh barokah wa ya kale utawi roha iku taduru mubeng apa roha wahda kale dewene roha wa tasabbihu lan membaca tasbih apa roha wa tasabbihu lan membaca tasbih maksudnya mensucikan maksudnya tasbih itu sapa arroha Allah subhanahu ta'ala bilugatin kelawan beberapa bahasa muktalifatin kang beda-beda kata paraga sing rampung atau entek apa asyairu gandum pakola moko ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam liroha keduwe gilingan uskuni menengo sira biiznillah kelan idine Allah taala kalemur sapa Allah fasakanat moko meneng apa roha wanatokot lan ngucap apa roha bismillah kelan idine Allah alladzi nyatane zat antaka kang ngucapake sapa alladzi kula syai'in ing saben-saben suci faqalat mongko ngucap ya faqalat mongko matur sapa roha bilisanen kelawan lisan pasikin kang fasih Arabiyin kang bangsa Arab ya Rasulullah
Walladhi ya Rasulullah do Gusti Rasulullah walladhi tumidzat ba'asaka kang utus sapa alladhi ing panjenengan ba'asaka kang utus sapa alladhi dateng panjenengan atau ing sira ya bil haqqi kelan hak nabiyan kali dadi nabi wa rasulan lan dadi utusan laula amartani lamun perintah tuan ing ingsun lau amartani lamun perintah tuan ing ingsun an adhana yen to giling sapa ingsun syairul masyriqi ing gandume tanah wetan wal maghribi lan tanah kulon la tohantuhu yakti giling sapa ingsun ing syair kullahu sekabehane syair wa inni lan sabene ingsun iku samitu krungu sapa ingsun fi kitabillah dalam kitab Allah taala halin sapa Allah ya ayyuhalladzina ing dawuh ya ayyuhalladzina ya ayyuhalladzina hi wong akeh amanu kang iman sapa ladina ku ngreksa sira kabeh anfusakum ing pira-pira awak sira kabeh wa alikum lan ahli sira kabeh naron ing neraka wa kutuha utai urupen nar iku anas manungsa wal hijaratu lan watu alaiha iku ing atas nar malaikatun utawi para malaikat hiladun kang kasar-kasar sidatun kang keras layak sunah kang ora duraka sapa malaikat Allah ing Gusti Allah ma ing perkara amarahum kang perintah sapa Allah ing malaikat wa yaf'aluna lan nglakoni sapa malaikat ma ing barang yuk maruna kang den perintah sapa malaikat fakibtu mongko wedi sapa ingsun ya Rasulullah wahai Rasulullah an akuna yen to ana sapa ingsun iku minal hijarati saking watu allati hijarah yadkhulna kang mancing apa hijarah anara ing neraka faqala mongko mendika laha ketuwe roha ya roha tadi roha gilingan sapa nabi kain nabi sallallahu alaihi wasallam absyiri bunga sira fa inaki moko sak menit sira ini watu ya ini dibaca dianggap muannas gumen kijarati qasri fatimata saking watu kedatone Fatimah atau watu istanane Fatimah az-zaroi kang mencorong wajah fil jannati dalam swarga fa inda dalika monalikane mkono faqala farokat bunga apa roha gilingan wastabsyarat lan bunga-bunga apa roha wasakana lan anteng apa roha faqala moko ndika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam libnatihi kedue anak wadone Kanjeng Nabi Fatimah nyatane Fatimah lau syaa lam ngersane sapa Allah Gusti Allah ya Fatimah tu Fatimah la tohanat metene giling laki krana sira apa arroha gilingan lakin aroda tapi ning ngersekake sapa Allah Gusti Allah taala kalimah sapa Allah ayat tubayan tulis sapa Allah laki krana sira al hasanati ing pira-pira amal kebagusan wa yukaffiru lan nglebur sapa Allah laki krana sira as-sayyiati ing pira-pira amal Allah wa yarfa'a lan ngluhurake sapa Allah laki krana sira ad-darajati ing pira-pira derajat ya Fatimah tu Fatimah ayu mamraatin utai diri wong wadon iku tohanat nutu sapa imro'ah li zaujia krana bojo lanange imro'ah. Kalau sekarang kan ya pakai gilingan itu atau selip li aulatiha lan pira-pira anake imro'ah illa kataba kejaba nulis sapa Allah Subhanahu la krana arek imro'ah bikuli habatin kelan sab-saben satu biji minal kumki saking gandum kasanatan ing kebagusan wa makalan nglebur sapa Allah anha saking imro'ah sayiatan ing Allah ing satu kejelekan wa rafa'a lan ngangkat atau ngluhurake sapa Allah laha ketua imro'ah derajatan ing satu derajat ya Fatimah tu Fatimah ayu mamra'atin utin bi wadon iku arafat keringetan sapa imro'ah nginda tahiniha nalikane giling atau nutu
nutune imro'ah atau nutu maksudnya giling siap li zaujiha krana bojo wadone imro'ah illa ja'ala kejaba dadekne sapa Allah Taala baina ing dalam antarane imro'ah wa baina nari ing dalam antarane neraka sab'a khonatika ing 7 pira-pira jurang ya Fatimah tuhi Fatimah ayu imra'atin utaindung wadon iku dahanan nglengani sapa imro'ah ru'usa auladiya ing pira-pira sirahe pira-pira anake imro'ah wasarahatum lan nyureni sapa imro'ah ing aulad wa salat lan ngedusi sapa imro'ah siabau atau membasuh wa salat lan basuh sapa imro'ah siabau ing pira-pira pakaiane atau dodote aulad ila kataba kejaba nulis sapa Allah Gusti Allah lahak tu imro'ah ajroman ing ganjarane wong at'ama kang aweh mangan sapa man al-fajaiin ing 1000 wong kang luwe al-fajaiin ing 1000 wong kang luwe wakasalan nyandangi ya memberi pakaian sapa man alfa uryanen ing 1000 wong kang wudo ya Fatimah tuhi Fatimah ayu mamra'atin tiung wadon iku manangat ingkang sapa imro'ah hajata jironiya ing kebutuhane pira-pira tanggane imro'ah illa mana kejaba nyegah ing imro'ah sapa Allah Gusti Allah taala halimur sapa Allah anisyurbi saking inum min haudil kausari saking telagane al kausar ya ada istilah telaga kausar ya yaumul kiamat ing dalam dina kiamat ya Fatimah tu Fatimah abdulu ta perkara kang luwih utama mindalika saking mengkono-kono al-madkur kullihi sekane dalik iku rito ya Fatimah abdulu ta kang perkara kang luwih utama mindalika saking mengkono-kono al-madkur ya dari nyelip gandum makanan untuk anak dan suaminya, membasuh pakaiannya, membasuh ngedusi anak dan seterusnya. Kullihi sakabehane dzalik iku ridho zauji ridhone bojo lanang an zaujatihi saking bojo wadone saud walau kana lam ana pun saujuki bojo lanang sira iku wairu ratin ora ridho angki saking sira ma kuntu walau kana usiku warutin ma kuntu mongko ora ana sapa ingsun iku undunga sapa ingsun laki kitu sira ama ta'lamina apa to ora weruh sira ya Fatimah anna ridho sauji sak temene ridhone bojo lanang iku min ridho Allah saking ridhone Allah taala kalil mahur sapa Allah wasuhtau lan sak temene bentune sauj iku min suftillahi saking bentune Allah. Ini ya kita akhiri sebentar. Ya jadi di sini ada dawuh saking Ali. Wa qala aliyun karwa wajah. Jadi Ali itu dibandingkan dengan sahabat yang lain ini punya gelar ya. Punya gelar namanya karramallahu wajah. Memang di sini ada beberapa penjelasan mengapa sahabat yang lain itu gelarnya, misalnya Abu Bakar As-Siddiq itu radhiyallahu an, Umar bin Khattab radhiyallahu an, Utsman bin Affan radhiyallahu an. Tapi kalau Ali itu ada gelar karramallahu wajah. Ini ada yang mengatakan Ali itu orang yang sangat pandai, sehingga ini disebut dengan ini karramallahu wajah. Jadi wajah itu kan di situ tempatnya otak. Nabi pernah mengatakan Ali babullah. Ali ini jadi Ali ya. Ali itu menjadi Madinatul Ilmi. Jadi pusatnya, gudangnya ilmu. Ali itu persoalan apapun yang pelik dawuhe Nabi itu Ali pasti tahu.
Ini termasuk fadilahnya surat Al-Ikhlas. Ya, ini fadilahnya surat Al-Ikhlas itu hanya Ali. Sehingga orang membaca surat Ikhlas 3 kali sama dengan pahalanya membaca Al-Quran. Tapi ojo terus sama ora gelem terus Quran wis karek maca kulhu ping 3. Ini ya. Ada yang mengatakan juga wajahnya Ali itu tidak pernah melihat aurat. Ya, jadi ketika terjadi perang ya, jadi ada clash ini antara Ali dengan sahabat Muawiyah ya. Maka ketika Ali itu melihat bahwa Amr bin As ya kalau tidak salah itu kan ini katoknya melorot, akhirnya Ali kan lari. Jadi Ali itu wajahnya tidak pernah melihat auratnya orang lain barangkali begitu, atau bahkan auratnya sendiri itu kan tidak kepentingan, itu juga tidak boleh dalam arti makruh. Jadi ini makanya itu disebut dengan karamullah wajah. Pada suatu saat Ali ini sowan Kanjeng Nabi. Nah, jadi Ali dan Fatimah, Rasulullah itu nangis. Lajeng Ali itu matur, Ali dan Fatimah, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Wahai Rasulullah, nopo jenengan kok muwun? Dan nopo sing sebab jenengan iku muwun itu nangis. Kemudian Rasulullah ngendikan, ya Ali, lailata usriya bi ilas sama, ketika aku diisrokan ke langit. Ini peristiwa Isra Mi'raj maksudnya. Saya melihat wanita mati dari umatku itu disiksa di neraka dengan bermacam-macam siksaan. Ada wanita yang rambutnya itu ya digantungkan ya, atau kemudian rambutnya itu murut dengan api. Ada wanita yang lesannya ya itu juga dicor banyu panas. Ada wanita yang kakinya ini diikat, susunya juga demikian sampai tangannya. Kemudian ada ular dan kalajengking yang memakan kepada mereka. Kemudian ada wanita yang susunya itu ya, ini ra'aitu imra'atan mu'allaqatan bisatiha, yang gandulan dengan kedua susunya. Ada lagi wanita yang mukanya itu bagaikan khinsir, badannya itu bagaikan khimar, dan bermacam-macam ya, bermacam-macam siksa. Makanya ini yang menyebabkan aku menangis. Kemudian Fatimah ini tanya. Fatimah akhirnya jumeneng berdiri tanya, wahai ya habibi wa qurrata aini. Jadi memanggil abahnya ya dengan panggilan yang sangat enak. Lajeng wahai habibi wa qurrata aini, abah dan niku nopo amale tiang-tiang ngoten niku kok sampai disisa kados ngoten niku. Wanita yang rambutnya itu ya digandoli dengan disoi dengan api neraka itu karena wanita yang tidak menutup rambutnya dari pandangan laki-laki. Jadi tidak menutup rambutnya. Kemudian wanita yang lesannya itu dicor dengan air. Ini adalah wanita yang menyakitkan kepada suaminya. Wanita yang susunya itu ini digandoli, ini wanita yang memasukkan laki-laki lain. Wanita yang kakinya ini digandoli ya. Jadi alati syutarijlah, jadi kakinya itu diikat, tangannya
Maka Allah kemudian menyuruh ular kalajengking untuk memangsanya. Maka wanita yang tidak mandi janabat, haid, dan orang yang mempermudah, artinya tidak banyak melakukan sholat dan seterusnya ya. Jadi ini ya sebenarnya tidak hanya wanita ya. Jadi ini adalah yang namanya aurat, itu adalah sesuatu yang harus ditutup. Artinya ya tidak ada alasan ya, meskipun ada sebagian yang jadi yang namanya rambut itu termasuk, maksudnya rambut itu termasuk aurat ya, aurat daripada wanita. Maksudnya rambutnya wanita ini. Rambutnya wanita ini termasuk aurat sehingga harus ditutup. Ini ya ini gambaran orang-orang yang melakukan maksiat. Kemudian ya sebenarnya ya tidak hanya wanita ya, laki-laki pun juga harus menjalankan perintahnya, menjauhi larangannya. Kalau wanita, laki-laki juga umbar auratnya, ini juga mendapat siksa. Cuma resikonya wanita itu lebih besar. Artinya akan mendatangkan fitnah. Kalau wanita itu keluar rumah kemudian menggunakan pakaian yang mengundang ya nafsu laki-laki, ini kan berarti menyebabkan nafsu. Jadi dia sendiri sudah dosa karena tidak menutup aurat. Kemudian yang kedua, mengundang orang lain untuk berbuat maksiat. Nah ini makanya ini supaya tidak menimbulkan dosa kepada orang lain. Bahkan kalau dalam teks hadis yang lain kan al-mar'atu imadul bilad, wanita itu menjadi tiang daripada negara. Kalau wanita di dalam negara itu baik, maka akan baiklah negara itu. Jadi kalau misalnya wanita-wanita itu semuanya sholihah, menjalankan perintah agama, menjauhi larangannya, ya tidak mesam-mesem dengan laki-laki, tidak mengundang laki-laki lain untuk berbuat tidak baik, nah, maka negara ini juga akan menjadi negara yang baik. Nah, jadi ini maksudnya maksiat yang tidak hanya menimbulkan bahaya kepada dirinya, tapi menimbulkan bahaya kepada orang lain. Ini makanya wanita itu sesuatu yang diciptakan oleh Allah itu serba menarik ya. Serba menarik ya. Kadang-kadang meneng gue ya menarik, apalagi mesam-mesem. Ini kadang-kadang juga bingung lah nyapa wong kok demeni aku, apa nih sing kok demeni. Ini makanya ya wis ndak oleh meta-metu, ndak oleh memperlihatkan kepada laki-laki lain. Ini. Nah, tentunya juga laki-laki juga demikian. Laki-laki ya hendaknya juga menjaga dirinya dalam arti kalau ini perbuatan tidak baik ya jangan dilakukan. Kemudian faidatun ya. Walhasil, jadi dari kesimpulan tadi, jadi hubungan suami istri itu hubungannya dengan suami bagaikan anak dengan ayahnya. Jadi anak itu wajib taat kepada orang tuanya. Dan seorang anak itu mencari ridho dari orang tuanya adalah wajib. Ini ya. Kemudian istilahnya gitu ya. Jadi wanita itu ketika sudah menjadi istri, maka kena aturan untuk taat kepada suaminya. Aturan kalau kemana-mana harus minta izin pada suaminya. Aturan yang dalam hal ini adalah menjalankan apa yang menjadi kesenangan suaminya selama tidak bertentangan dengan hukum agama. Nah, tapi laki-laki ini juga punya kewajiban. Misalnya memberi nafkah, memimpin istrinya,
Jadi kalau istrinya misalnya nakal sampai umpamanya zina, istrinya juga dosa, suaminya juga kena dosa. Lha nyapa sampean ora iso mimpin bojomu? Istrinya tidak sholat, laki-laki juga nanti akan ditanya, nyapa kok bojomu ora sholat? Piye lek mau mimpin? Nah, jadi ya masing-masing itu punya tanggung jawab, punya kewajiban. Misalnya sing istrinya seneng-seneng karo lanang liya. Nah, sing lanang di samping yo muangkel, di samping yo jenenge ini melakukan perbuatan yang tidak baik, sing lanang yo kena efek. Nanti akan dimintai pertanggungjawaban. Nyapa sampean kok ndak iso ngatur bojo. Nah, makanya di dalam Islam itu ada solusi yang namanya talak. Talak itu bagi laki-laki dan bagi wanita itu namanya khulu. Tapi dua hal ini tentunya tidak sembarang itu dilakukan. Ada tahapan-tahapan, ada alasan-alasan. Mengapa kamu menjatuhkan talak? Nah, kemudian mengapa kamu wanita mengajukan khulu, mengajukan gugatan cerai? Kemarin sudah dikatakan ya, Abdul halali indallahi at-talaq. Barang halal yang paling dibenci Allah adalah talak. Meskipun laki-laki itu punya hak yang namanya talak, maka ya nanti kalau menjatuhkan talak kepada istrinya itu nanti juga akan ditanya, mengapa kamu kok menjatuhkan talak? Sebab kalau misalnya yang menginginkan tolak itu laki-laki, kemudian si istri itu sebenarnya tidak ingin, dan ini adalah karena kezaliman suami, wah itu nanti akan mempertanggungjawab di hadapan Allah. Kamu kok tidak genah, tolak itu menyakitkan. Siapa yang ini jadi akhirnya poneh wis tuwek ya. Alah kok ra kon biyen ngene iki wis ora payu neh wis kadung logrek kabeh. Ya kan ngono itu ya cara umpama biyen ngono aku sik enom ngono sik iso dilamar. Lah ngene iki wis kadung bubrah kabeh. Di make up ya malah ra karu-karuan. Dadi wong kuwi wis tuwek ngono kan ya di make up kan ya malah ya ting apa ya wis ngono. Jadi itu ya termasuk kezaliman itu. Nah, demikian pula si wanita ya gitu mengadukan gugatan khulu ya, gugatan cerai. Ini juga dimintai pertanggungjawaban, nyapo. Nah, ini ya. Jadi cara gampangnya bagaimana rasanya istilahnya di saat suami sedang senang, sedang cinta, sedang membutuhkan seorang istri, tiba-tiba istri mengajukan khulu yang tidak ada alasan yang dibenarkan dengan syarat. Makanya kalau memang misalnya ada alasan-alasan yang dibenarkan, ya itu baru monggo. Ini pemukas yang terakhir adalah tolak. Istri juga gitu. Ini khulu itu ya sesuatu yang namanya darurat ya, darurat yang solusi ya, solusi yang terakhir, tidak ada solusi lain. Ya. Kemudian faidatun jalilatun ruya ana birotar ana qala Rasulullah pada suatu saat ya, Rasulullah itu datang ke rumah putrinya Fatimah. Kemudian Rasulullah melihat Fatimah itu nutu ya, nutu itu menggiling. Kalau sekarang itu giling. Kalau dulu itu kan dengan alat tradisional. Jadi dulu itu ada namanya lesung. Ya, ada alatnya lesung. Kemudian kalau di sini itu kan biasanya padi. Padi itu kemudian ada semacam alat yang dipakai untuk gepuk padinya itu. Sehingga padi itu yang terbungkus dengan kulit itu semuanya kulitnya itu pecah, nah, ditumbuk gitu. Nah, kalau sekarang kan sudah ada mesin namanya mesin selip. Dulu sebelum mesin selip itu ya adanya namanya nutu atau gelepung.
Kemudian ada juga yang dulu ini yang dialami Fatimah itu dilakukan dengan gilingan batu. Jadi ini dimasukkan jagung ya, di sini jagung itu dimasukkan. Kemudian di sini ada batu yang dipakai untuk mecah kulitnya ini. Kalau gandum ya untuk mecah supaya menjadi berkeping-keping itu. Karena akan dimasak. Kemudian digiling mubeng itu. Maka ketika Rasulullah rawuh, maka Fatimah itu nangis. Lajeng didangu kali Kanjeng Nabi, nyapon nduk sampean kok nangis. Wa ma yubkiki ya Fatimah. Ya muga-muga sampean tangise itu ora masalah-masalah sing renorno. La abqallahu laki ainan. Jadi bukan karena melanggar aturan-aturan Allah. Abkani hajarur roha. Nggih kula niki nangis, kula niku pun capek Abah. Kula niku bentinten nggih ngaten iki, gilingi napa niku gandum. Nggih teng griya niku nggih kuatah nggih. Kesibukan di rumah. Dadi kula niki repot. Lajeng Kanjeng Nabi niku pinarak di sampingnya Aisyah. Ya sebagai seorang ayah ya tukare istilahnya napa niku dilus-lus atau gimana itu untuk menenangkan hatinya. Kemudian Fatimah itu matur, ya abati min fadlika tas'alu aliyan. Abah ngapunten nggih Bah, niki kula matur dhateng panjenengan niku mbok dawuh kalih Ali suami kula supaya kula niki ditumbaskan budak wanita. Cara ngriki ya mbok kula niki jenengan golek suami kula niku jenengan dawuhi supaya golekne pembantu. Kula niki nggih repot ngaten iki. Wis ngedusi anak umbah-umbah. Cara lek bengi wis ngladeni bojone ya kan kadang ngono ya. Kadang-kadang wong lanang ora paham, sedina wong wedok kesel-kesel bengi njaluk. Kan ngono. Mestine lek arep njaluk ngono ki ya awan ngono kuwi wis disiapne, wis Dik, wis tak aku sing nyambut gawe sampean istirahat to, engko bengi tak jak pertandingan, pamane kan ngono. Dadi yo cara anune imbang. Sing lanang cara anune ora kesel, sing wedok kesel ya cara pertandingan niku ndak seru kan ngono to. Artinya ya gitu mbok jenengan dawuhi Ali supaya kula niki dipadosne pembantu. Maka ketika Kanjeng Nabi midhangetake ature Fatimah, wis nduk jajal endi to? Gandummu sing digiling ki endi? Kene gawane rene kabeh. Kek endi gilingamu? Akhire kali Kanjeng Nabi dipundhut piyambak dengan tangannya yang al-mubarakah, asy-syarifah. Kanjeng Nabi dipundhuti piyambak, akhirnya dilebokne ning jerone gilingan. Begitu mlebune njone gelingan, waqala bismillahirrahmanirrahim. Watu mubeng. Maka gilingan iki mubeng dhewe. Ya iki ngene iki percaya kena ora ya kena kan ngono. Wis didhawuhi Kanjeng Nabi mubeng. Wis sampai cara gampane matur. Cara gampane kali Kanjeng Nabi niku iso jagongan ngono. Ya pilih jagongan iki karena coroane watu Arab ya bilugulatin fasihin Arabiyin ini ya. Ya nganggo bahasa Arab sing fasih ngono. Nah ini ya wis. Kemudian sampai watu itu matur, Gusti Kanjeng Nabi niki kok napa niku pundi? Kok seandainya panjenengan niku merintahne kula supaya giling gandum nggih mulai dari Sabang sampai Merauke, pokoknya sampai napa niku daerah Etan sampai Kilen badhe kula giling sedaya. Tapi kula matur Kanjeng Nabi, kula niki
mireng dawuh Allah niku wonten Al-Qur'an niku kan ngeten. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa alikum naro wa quduwan nas wal hijarah. Kula niki kok mireng watu benjing niku enten sing watu dadi urupe neraka. Kula niki nyuwun dhateng panjenengan Kanjeng Nabi, kula niki mbok yo mboten termasuk watu sing dadi urupe neraka. Wah, ngono watu. Faqala lan Nabi absyiri, yo wis bunga-bunga batu. Sampean iki besok ora dadi watu sing dadi urupe neraka, tapi sampean ku watu sing nganggo manggon ning gone kedatone Fatimah, di istananya Fatimah. Dadi ning kono ki engko sampean manggon ning kono. Di surga, jadi ini cara gampane ning dapur ning dapure Fatimah ning surga. Alhamdulillah, cara maneh sujud syukur apa-apa kan ya ngono. Akhire malih tenang, akhire bowinge glubak-glubuk ngono. Ya, tapi glubak-glubuke ya hanya orang-orang yang tahu ya. Jadi kalau Rasulullah bicara dengan makhluk selain manusia itu bukan sesuatu yang mengherankan, artinya sesuatu yang wajar. Nabi itu pernah pada suatu saat ketika di Madinah ya. Ketika di Madinah itu kan Nabi itu biasanya kalau khutbah, kalau ngaji itu kan gondelan pohon kurma. Jadi di Masjid Nabawi yang dulunya itu masih dalam bentuk yang masih kecil ya, yang sekarang jadi raudhah itu, di situ kan ada pohon kurma. Jadi masjid itu tidak seperti bayangan kita. Masjid itu ada bangunan, masjid itu ya hanya tanah, kemudian ada tanda kalau ini masjid. Ditandai dengan pelapa kurma, dengan pohon-pohon kurma gitu. Ini kalau ini masjid. Nah, tiba-tiba Nabi itu ada yang menawari, Nabi ya Rasulullah, gimana kalau jenengan kula damelne mimbar, kersane jenengan mboten jumeneng terus. Akhirnya Nabi setuju ketika mimbar itu sudah jadi, diletakkan di samping pohon kurma. Maka ketika suatu saat Nabi itu datang dari rumah, dari dalam itu ke masjid, tidak langsung ke pohon kurma, biasanya ke pohon kurma sambil memegang pohon kurma, tapi ini duduk di mimbar. Begitu di perlakuan seperti itu, maka pohon kurma itu sigar. Kata Nabi itu jerit bagaikan unta yang bunting yang menangis, yang jerit. Nah, itu yo reneng sahabat lainnya sing mireng yo reneng kan ngoten. Ya seperti itu ya. Pernah pada suatu saat ada unta yang berot. Unta itu berot. Wis pokoknya semua orang sing nyedek diamuk. Akhirnya geger-geger berita itu sampai ke Nabi. Akhirnya Nabi keluar, ada apa ini? Itu ya Rasulullah, ada unta yang berot. Mana? Loh jangan Kanjeng Nabi, ini ngamuk, untanya ngamuk. Oh di sana. Wah, unta itu roh napa niku Kanjeng Nabi niku langsung mluwayu. Lah orang-orang sudah khawatir. Kanjeng Nabi niki jenengan napa niku carane kon ngalih napa anu. Tapi Nabi malah mendekat. Begitu sampai di depan Nabi itu langsung mandek sujud di hadapan Nabi. Oleh Nabi dilus-lus, nyapo, dijagongi, ya toh. Ya awake dhewe ora iso jagongi piye diseruduk pisan. Nah ini kan ngono wong apa ki enek sapi arep dibeleh ngono ya ora iso kadung ngamuk ya kan gitu. Jadi ternyata kewan itu juga ngerti. Dulu itu ketika saya menyaksikan penyembelihan hewan kurban di Masjid Agung. Waktu itu ada tim dari dinas ya yang terkait dengan dinas peternakan untuk mengecek sistem penyembelihan, dan di situ juga ada dokter hewan dan sebagainya. Maka ketika ada sapi itu mau disembelih, ternyata sapi lain yang belum disembelih itu suruh dinggir nih. Ojo roh. Jadi ketika ada sapi disembelih, dia melihat itu stres. Bahkan
Mengapa pisau itu tidak disarungi ya? Jadi pisau itu ora digawa keledang kemulap itu ya ngerti. Nah, ini makanya kadang-kadang ada sapi sing akhirnya berat melayu. Nah, jadi itu sebelum disembelih, pisaunya yang dipakai untuk membelah itu tidak boleh diperlihatkan. Jadi disarungi, dicorane nek buntele. Nek buntele, sapi-sapi yang lain itu dininggir nih. Jangan ada sapi yang ada di tempat penyembelihan ini. Karena melihat itu nanti bisa stres. Ternyata kalau stres, nanti dagingnya itu rasanya katanya juga beda. Wah ini ya, jadi makanya wong beleh itu kadang-kadang nek wong kan beleh wedhus ya. Ini biasanya yang kelihatan itu kambing. Begitu dibeleh iki ambune iki poelnya iki bangga mambu, itu ya eneng. Oh itu berarti ketika orang itu stres, kan cara wong kan kaku. Nah ini akan ya disembelih kok ya iso ndablek, iso nyeruduk dan sebagainya. Nah itu ya. Tapi kalau ada juga yang dengan doa-doa, dikasih doa, ini akhirnya manut nurut, itu juga ada. Karena menurut keterangan sapi yang disembelih untuk kurban itu senang. Nah cuma kita harus iso ngomongi bahasane dhek. Nah ini jadi ternyata di makhluk-makhluk lain itu juga sama. Kalau kita perlakukan dengan baik, mereka juga sayang. Ya, jadi di sini menjadi hal yang penting ya. Jadi bagaimana Rasulullah akhirnya ndhawuhi Fatimah, wis to sampean kesele ngopeni bojomu, kesele ngopeni anakmu. Ini adalah akan meningkatkan derajat kamu, akan menjadikan mulia di hadapan Allah dan seterusnya. Nanti disambung besok. Dan marilah kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana fi khusrin illa alladziina amanu wa 'amilus sholihati wa tawassaw bil haqq. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.